won Bulbit arsoruk mengdoyo alon ririh pangandikan Yayi pun Kakang kundur Yayi. Tedak ira mulato sang nara pati tumusing ngedukan nira ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngandhapada sinuwun adinipun Kakang Diajeng Surti kanthi tak tampa kanthi bungah lumuntring astuti tampanana ya Yayi kula cancang pucing weni mugi dadosa jejimat daging kayiwanan kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngandhapada kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngandhapada kadangipun Kakang Dimas Durta Jayarata tak trima pangastunipun Kakang Tampanana munggah cancang pucing weni mugi dadosa daging kayiwanan kula pundi minangka jejimat kula kejawi saking menika ngantos kados ngentosi kambanging watu item sileming palma gabus menapa ing minangka dados ruweting kawontenan dinya panjenenganipun sinuwun boten kundur wonten ngawonggu ora maido nggonmu ngarep-arep marang pun Kakang nanging sumurupa abot-aboting rasa tumrap tanggung jawabipun Kakang marang para kadang Kurawa tatkala semana pun Kakang diparengake minangka dadi pangombyong Senopati nganti ana kedadian ngurbanake Senopati Ngamarta turunanmu Gatotkaca kang ngemasi kapraya. Sawise mengkono dina iki pun Kakang kundur ana negara Ngawunggu. Awit estining pamikiripun Kakang kepingin bakal wawancara marang Si Adi. Aja timbul kageting pamikirmu lan aja nganti kumlap rasaning pamikir ya Yayi. Kunduripun Kakang ora bakal pun Kakang dar kang eca sare kang prayoga. Isinipun Kakang kundur mung sumedya pamit marang Si Adi. Sumurpa yen dina iki pun Kakang ditetepake minangka dadi senopatining para wadyabala.
manjing ana peperangan. Lah kejaba saka iku Lilanana pun Kakang bakal tumandang peperangan, muga pinaringana pangayuman. Sapunguripun Kakang siadi ingkang gedhe prihatinmu, ingkang manteng panuwunmu. Bisa pinaringan unggul julitipun Kakang manjing ana payudan. Yayi surti kanthi. Surun kiwangkara kingkin lir manguswa kang layon ilang sirna denya memanise watanani rolayung kumalaku jam ranyom ratani marang sariran nipun sinuwun menawi panjenenganipun sinuwun badhe manjing wontening peperangan kepareng boten kepareng kula badhe nderek sinuwun ingkang diwajibake peperangan ingkang diwajibake tempuh ngayuda iku dudu wanita nanging priya gandeng pun Kakang iki klebu dadi rerane Yai Prabu Jaka Pitana kapurba kawisesa marang ratu. Diajeng ora kena melu pun Kakang lilahna. Wis dadi kewajibane lan wis dadi tanggung jawabe senopati manjing ana peperangan. Dene bab pati lan urip iku ingkang nguasani ingkang murba dumadi. Kok dadi Yai bakal melu campur tangan peperangan ta ora duwe wewenang lan ora tanggung jawab. Rikala kula pinanggih kalian Kang Mas Suryatmaja miturut saking ngendikanipun Kang Mas Suryatmaja diajeng kowe bakal takjak bebrayan uripipun Kakang kudu mukti bareng lawan diajeng kena ditembungake sebaya mati sebaya mukti ingkang mongko panjenengan manjing wonten peperangan inggih yen panjenengan pinaringan mulya temajati jati temahan mulya pancen ingkang kula suwun nanging pami kula mboten nderekaken lajeng wonten kedadosan panjenengan gugur wonten paperangan kula mboten mangertos dumateng alang ujuring kunarpa mukados menapa kerontorantaning manah kula pramila bab menika kepareng mboten kepareng kula badhe nderek Kang Mas adikku wong ayu kaya ngono tumrap runtuhing katresnamu marang pun Kakang. Bocah Mbat. Lah ewang-ewang nang libur supaya diajeng surti kanthi aja nganti nderek marang majuku dadi senopati. Ngaten menika mboten mokal awit saking timbuling rasa sutresna. Ingin sampun keterangan manjing wonten nala. Mboten kenging dipun pambengi. Lho. Kok duwe tembung kawi kowe? Nggih, ageng-ageng alit-alit kados kula menika wonten pundi kedah kalian sisian kula. Mengkono. Nggih. Mboten kenging pisah, mboten kita enjing wangsul ngetan. Ing
kedah sareng nami gesang sebaya mukti sebaya mati lak ngono to ana. Ya pokoke sebab bisa gandeng renteng-renteng runtung-runtung. Kaya mimilan mintuno. Ora kaya sepur. Wis to diajeng aja tok bajut-bajutake. Pun Kakang kepeksa bakal ngleksanani marang kersane Yai Prabu Joko Pitana. Inggih. Diajeng ora kena banjur manca rawat manca dirasa. Aja kuwatir. Senajan to pun Kakang Pancakara mungsuh marang para kadangku. Tegese mungsuh sedulur. Kena tak paribasake tega laran ora tega patine, tega patine ora tega laran. Iki mekaten. Aja banjur kuwatir, aja cilik atimu menawa to pun Kakang bakal ngemas kapraya apa ya kelakon. Lajeng miturut saking wawasanipun Kang Mas Suryat Muja badhe dipun tandhingaken kaliyan sinten yen to ora kleru saka jururing pengangen-angen mungsuhku adimu Janaka. Lajeng saking kersanipun Kang Mas kados pundi pun Kakang ora suwe manjing ana peperangan banjur pun Kakang enggal kundur ana ngawangga. Diajeng ora kena lunga-lunga sing mantep atimu sing gedhe panekungmu. Muga-muga kanan iki pinaring ana tata tentrem lan tansah jawata ngayomi marang lakunipun Kakang. Inggih sinuwun. Wis cumawis apa durung papan pasiraman pun Kakang bakal Diwasraya. Bucamban nuwun wonten paring dawuh. Wis tok cawisake tirta kang wening minangka Diwasraya. Oh inggih, sampun semawe sinuwun. Pun Kakang bakal Diwasraya Yayi. Tunggu sawetara mengko banjur bebarengan kembul bujana kelawan pun Kakang. Inggih ngestokaken dawuh. Tedak sangka ing palenggan mulat prabanya kang katonang Rikala semana Sang Adipati Karna wis Diwasraya siram kramas wonten ing papan pasiraman. Sawunya purna nggih siram kramas arsa ngagem keprabon Senopati. Mung eloke nggih ngagem keprabon Senopati kaya mengku pelambang. Awit agemane ingkang sinuwun nata ngawangga sarwa seta. Mijil sanga kedaton kaget Sang Dewi Surtikani prisa kang raka ngawangga. Sinawang sanga katebian yayah layon lumaku. Dintring muka mracinani renang lingsang moksweng driya raga ngendi nggonmu tiba anglir putra kumliyang katiuping mandra
Kang Mas Suryatmaja. Apa Yai? Ngantos trataban raos sing manah sak sampunipun panjenengan cekap anggenipun Dewasraya sampun kula cawisaken dedaran. Namung kaget ing manah kok anggenipun ngagem-ageman seta. Mangke gek sujuwa wonten wigatos Kang Mas. Kula aja kleru penampa. Pun Kakang ngagem keprabon Senopati Sarwaseta iki ora kok nggambarake yen pun Kakang bakal tekaning pati, nanging pun Kakang nggambarake yen to pun Kakang iki sijining senopati kang suci lair tusing batin, ikhlas marang jiwa raga lan oncating nyawa. Mula pasemone pun Kakang nganggo ageman ingkang secara seta. Ya iki rasane wong kang sungkem marang negara, bela marang musa lan bangsa. Aja nganti negara kita dijajas marang sakpadha-padha senadyan to mungsuh kuwi iki mau sedulur. Abot-aboting rasa pun Kakang tanggung jawab kudu ngembani Praja Ngastina. Tak lakoni tandingan musuh karo para kadang. Kula nuwun inggih. Wis to Yayi? Rada mengkera kono pun Kakang kepingin bakal wawancara marang para kadang lan pamujine Yayi kang tak jaluk rina kawan wengi supaya pun Kakang pinaringan katentreman. Ing ngestakaken dawuh ngatos-atos iki Kang Mas. Wis aja kuwatir Yayi. Bocamban bendaramu diderekke. Nani nggih, nani nggih. Nggih nak ya. Iya, derekaken kasugengan. Iya. Pun kepareng munjatur ngersanipun Kang Mas. Apa ya? Kang Mas anggenipun jumeneng senopati menika menapa sampun kagungan pengamping kanan kelawan kiring. Durung duwe pun Kakang. Mbok bilih kepareng ingkang rayi badhe nderek manjing payudan minangka dados pengamping senopati kanan kelawan kiring kula kaen kadang kula Dimas Jayarata. Oh iya to. Yen mengkono prayoga mung siji sirikanipun Kakang kang tak jaluk mbok iya aja nganti pun Kakang tanding karo adikku Janaka. Aku malah jaluk supaya sadurunge pun Kakang tekan ana peperangan Janaka bisa wis tekaning pati. Awit pun Kakang ora tegel yen musuh marang adikku Janaka. Lajeng kepareng dalem kados pundi? Aku jaluk emban swega timbalana sedulur. Karnalinganiro Sitik Purnama mancat jajaniro mulat jroning ndriya Emban swega nuwun wonten paring dawuh. Adoh tak cerakake cerak tak wraketake ing perlu, aku bakal njaluk gawemu, lakumu setindak, keringetmu setetes, Ndri. Tak gawani kris ligan Kyai Jalak. Kowe mangkato manjing duratmoko aku njaluk cidranen adikku Janaka. Aja nganti Janaka ditandingake marang aku kowe iki. Yen mekaten kula kantun nderek kersa dalem Kanjeng Sinun kepareng nyuwun pamit nyidra Janaka. Iya iki tampalna pusaka Kyai Jalak.
karna linganira sithik purnama mancajajanira kadangipun Kakang Dimas Durtajaya Raja wonten paring dawuh kula nuwun wonten paring dawuh yen pancen Dimas Kosago minangka dadi pengampingipun Kakang Kanang Klawan Kiring aja nganti kelayatan dhisik ana laku lan budaling Purwadya Bala pasrahna marang pepundhenmu Kakang Patih Suradi Manggala nyuwun pamit kepareng bidhalaken Purwadya Bala nempuh barisan Pandhawa sing ati-ati ya. Budaling Purwadya Bala katon salang tunjang rebut ducung kumle beteng bandira penantanging yuda sumahap mulat pabarisaning mungsuh nyadong dawuh pengabdi Patih Suradi Manggala. Patih Suradi Manggala. Patih sing ragi seru meneh sampun budheg. Patih, nun para wadya padha cemawis. Sampun jam 09.00 anggen kula sowan. Wis padha cemawis para wadya bala. Oh, perjurit. Iya, sampun. Yen wis padha cemawis enggal tata-tata supaya nyawisake gegaman piranti perang. Terus pundi? Nyawiske gegaman. Kadawan mundu jangan. Glenik nyawisno gegaman piranti perang awit iki Kang Mas Adipati bakal jumeneng senopati. Lho, sak menika lho. Iya. Kowe tuwin Purwadya Bala kabeh sedaya nderek Kang Mas Adipati Karna. Aku lan Kang Mas Durta minangka dadi pengamping kiwa kelawan tengen. Yen bisa malah sadurunge Kang Mas Adipati manjing ana Rimba Kurusetra. Wadya Bala Ngamarta cilik bubarna gedhe patenana keparat ora patut adalah. Yen mekaten kepareng kula bidhaken para Wadya Bala aja nganti kelayatan. Nun. Pripun? Ya wis budhana nridhateng yo mangke kula badhe gempur barisan Pandhawa parat ora patut.
ingkang wonten ing madyaning wana kang abdi ing awangga ban suwega. Ing rikala semana tinanggenah marang ingkang Sinuwun Prabu Karna supaya anyirnaken marang Raden Janaka. Pinaringan wewenang ngasta pusaka dungligan Kanjeng Kyai Jalak. Kenya lumaksana anepi urut kisi ing pabarisan. Manjing juring rimbo ingkang langkung genggeng gong liwang-liwung. Pangudorasane aku bisa mukti ngawi bae bisa ngobrol-obrol ususe Janaka. Mandang risang katon risang kadalarung wis rampung sampun Romo. Rondo suwe lah ngomong-ngomongan. Ya wis ora dadi ngopo kene kok mara tuwa kok dires. Lek tunggu ana kene rada sawetara suwe. Rama kula aturi tedhak wonten ngawangga mboten kersa, mengko malah ganggu. Gandeng wong enom nek omong-omongan sok suwe luwe-luwe. Aku ki wong tuwa mengko yen ana kono ming tengak-tenguk kaya-kaya ora kepenak tak trimo nang kene. Lah kok dadi ngagem-ageman sita karepmu piye? Yen namung kangge gegambaran yen kula manjing peperangan menika rila lair batos pejah kula dhateng paprangan. Oh, mengku karep mengkono. Iya. Iya kados mekaten niku gegambaranipun tiyang gadah kewajiban. Minangka dados tetamenge negari utawi tuhu tresna dhateng para kawula bagus. Panjen mantuku sing bagus ning kowe kok. Iya. Sido arep nitih rata apa? Sakmenika rata kula aturi niti Kanjeng Rama tuwin Dimas Kiswatama. Kula badhe nitih turangga ngawangga. Jaranmu ingkang dipun sebataken Nyai Cipta Plana Gati. Apa wadon apa? Iya, menika mitra saking dongeng timbanganipun Turangga Madukara Cipta Wilaha. Oh, bojone Cipta Wilaha. Inggih, mekaten Rama. Jarane kaya bebojoan. Nek ora mokal kok wong yang dibojo jaran ana kok ya ya to. Hani nyemoni kula niku. Sing ora-ora. Ya wis mengko aku tak nitih rata. Dipati Karna nitih Turangga Cipta Plana Gati kepareng ruwini wonten ing peperangan. Rama pun ngantos tebih-tebih kalian kula mengko yen ana apa-apa becik kowe banjur ngadepo karo aku tak odol sok kadan.
Paman Sengkuni. Inggih, Nggih. Wonten menapa mlajar-mlajar Paman? Ngaturaken kedrawasan ingkang Rayanggir Durgandasena sampun gugur wonten paprangan mengsah keng Rayi Werkudara. Menika sampun wonten korban? Sampun, nggih, ora patut banget. Kula sumanggaken Anggir Adipati ngantos para kadang paduka Kurawa bibar kados gabah dipun sawuraken. Kula aturi mresani barisan ngawangga sampun kiyat. Iya syukur nggih. Kula mboten trimas sak pejaipun Nyai Durgandasena kula badhe gentos males ngudi lara pirang. Iki kesinggihan. Rawi-rawi rantas malang-malang putung Paman. Nyarengi lampah kula nitih cipta pragati. Nggih monggo kula dheraken bonceng. Swanten. Kang Winursita. Pocapo kang kinaos sinambeting carita ingkang dumunung ana pesanggrahan Glagah Tinunu Dewi Wara Sembadra tuwin ingkang Rayi Wara Srikandi. Sugeng abdi patih rata. Rikala semana kataman ingkang rayi saka ing panggumbaan Raden Senjaya. Sigra den atrani ingkang diprayogi sami lenggah tumata wonten salebeting pakuwon ing Glagah Tinunu. Wanudya ayutama nggambararum nggambararum sangaku sumo ya talmawur madu ronto gembrang yen ngandika
mandu ing Maduwardana Diajeng Wara Sri Kandi wonten paring adhawu Kakang Mbok ora bakal pangling panduluku iki kaya adimu Senjaya ingkang sowan ana pakuwon ing glagah tinunu ampun ngantos kadaluwarsa keparajeng latri ndang piswanipun Dimas Senjaya padha Basuki Dimas kula nuwun nampi pangestunipun Kakang Mbok kados mboten kirang setunggal menapa parenga ingkang rayi ngaturaken pabekti kunjuk wonten ngandhapada iya pun Kakang trima Senjaya padha Besuki pangestunipun Kakang Mbok Sri Kandi kados mboten kirang setunggal menapa Patih Rata pepak kabeh para kawula muningatipun ngabdi kados mboten wonten ing lewaken dawuh sedaya sampun semadya sowan ngersanipun Gusti kula Raden Ayu Warasubadra Wara Sri Kandi syukur bejo sing kageting pamikir Dimas ngadhep marang Kadang Werda paran darunaning piswanmu Yayi Kakang Mbok kula kendran saking Kadipaten Panggumbahan boten wonten malih estining manah kula mbok bilih kepareng estunipun kula badhe wangsul wonten negari Ngamarta bantu dumateng para kadang kula Pandhawa anggenipun tempuh bitutama mengsah kalian para Kurawa apa sababe Dimas senadyan to ingkang rayi menika mapanipun wonten wewengkon negari Ngastina namung tumraping ngriku kula kadangipun iya pepunden kula ing Ngamarta mboten wonten awonipun kula nilaraken ing Kadipaten Panggumbahan kula lajeng suwita wonten ing praja Ngamarta awit saking timbuling raos katresnan kula dumateng para kadang kula Pandhawa Kakang Mbok ya nek pancen mengkono luwih prayoga jeneng Dimas tresna marang para kadang kula nuwun inggih Senjaya wonten adhawu aku durung bisa nampa aturmu kaya ngono kuwi sejatine gambarane wong sing wedi mati tak kandhani yen pancen Dimas Senjaya iku ora wedi mati kudune ya kudu ngantepi lan nglabuhi para kadang Kurawa tata lair Dimas kuwi pancen ya kadange para Pandhawa nyatane wong atuwamu Paman Yama Widura iku isih kadange Swargi Rama Pandhu Dewanata inggih nanging banjur kagawa saka kahanan nyatane Dimas kuwi uripe ana negara Ngastina sing mari kamukten Prabu Jagapitana tekan temah Dimas mbelani marang para kadang Pandhawa apa ora duweni rasa rikuh apa ora duweni rasa isin ing atase muktimu uripmu njaluk Jagapitana sing maringi Jagapitana kenang apa tekan temah Brantayuda lha kok dadi arep melu para kadang Pandhawa rak gambare wong mati-mati gambare wong kang wedi getih mboten mekaten Kakang kula mboten badhe ajri pejah utawi kula mboten badhe miris Pancakara kula rila lair batos pejah kula wonten paprangan ingkang mejahi Kurawa tenimbang kula pejah wonten para kadang kula Pandhawa kaya mengkono mau ya yen pancen bener-bener Kakang Mbok apa mbotenipun tami rumiyin menika wonten kala maning perang ageng mboten kenging nampi dumateng pasutanipun tiyang sami-sami senajan to menika kadang piyambak nanging nyatanipun menika wonten ing lat-ladan negari Dina gesangipun klebet dados wewengkonipun Prabu Jagapitana inggih yen lairipun menika cocok kain batosipun yen tata lair bakal suwita marang praja Ngamarta mbelani Pandhawa yen batine piyambakipun menika dados kekiyatanipun para kadang Kurawa kepengin badhe mangertos kekiyatan ing Ngamarta sinten mangertos
Mbok yo aja cok duweni pandak po sing ora-ora. Mboten, kula mboten saged nampi. Ngantos sigeg nggih samya imbal wencana. Dewi Sri Kandi kang persasat nolak marang Rai Senjaya. Nanging senajan tata lair nolak marang aturipun ngerayi ing batos tuhu tresna mung sumedya naker marang prastiyanipun ngerayi Raden Senjaya. Gancanging carita gelis kamunggel kawi kucapo ing kepelajar para Panakawan manjing pagupun. Ngambekane kok nggo gawe klenengan. Aki ana rembugan teng jerdul. Nyepet-nyepeti mata. Angger muni Petruk gareng Bagong teko kemah sedih aku. Sedih karang aku elek. Coba aku apik ngono ya wah wis rawuh kene nggo melek-melek ya. Ana wong nggo melek-melek. Wis apike aku po Kang Gareng sing matur. Wis kono truk matur aku nek matur tok. Ora iso titis. Luwe-luwe kegawa saka pikir sing truwu ngene iki rasane iki ya ora iso cetha. Iki mangsa bodho. Kegambarane iki yo siji. Matur Ndara Sembadra. Apa tuwin Ndara Sri Kandi? Apa? Lan sedaya para lenggah. Anggen kula sowan tiyang 3 belajar. Iya. Hadis keringet. Awit melajar menika jangkaipun kerep. Benar mati-mati ya, Truk. Wong matur kok ngendi ana wong mlayu kok jangkai alon-alon. Kuwi jenenge geliyak-geliyak, mbok matur ki apa pernune rasa dadak werna gecos kecewas. Nek matur karo piyai plegak-plegu kok rumangsaku kok isane titis nek mung do ngomong-ngomongan karo mbok cilik. Menika ngaten nggih, Den Ayu. Anggen kula sowan ngersanipun Ndara Raden Ayu Sembadra ngaturaken kawuningan sajawining pakuwon ing Glagah Tinunu wonten senopati. Senopati saka ngendi saking Ngastina? Nitih Turangga. Kae teko wudu. Kamu kita jaran bengi nggih wudu. Kae meja. Oh. Po sarep po? Nggih. Poe tata-tata meja barang. Senopati Nitih Turangga nggih mboten badhe panglim. Yen ingkang manjing Senopati menika Kang Raka Ndara Adipati Karna. Saiki iki Kang Mas Adipati dadi Senopati mengkono apa? Nggih. Senjaya wonten dawuh. Aku gelem nampa. Ingin dadi pasuitanmu yen to kowe kepengin bakal bali ana negara Ngamarta.
Nanging ana seranane. Yen pancen kowe cilik bisa ngundurke Senopati Ngastina, gedhe bisa nyekel Senopati Ngastina. Aku percaya yen Sanjaya prastiyamu gedhe marang para kadang Pandhawa. Kosok bali yen kowe ora wani mungsuh karo Senopati Ngastina, ora perlu kowe ndek-ndek ana ngarepan aku. Mun ngestoaken dawuh nyuwun pamit Kakang Bukara Sembadra Wara Srikandi. Sing praitna ngati-ati aja tok anggep gunemane Mbak Ayu Wara Srikandi. Kakang Dipati ra gelem mundur aja takut iso. Jatuh ngersanipun kakangku. Ana apa Wara Srikandi sapengripun Dimas Sanjaya kepareng kula badhe nyuwun pamit badhe kula tututi. Ora liwat sing praitna ngati-ati Patirata nuwun wonten paridawuh. Para wadyabala kabeh dibidalake. Iya Dika. Petro, nuwun. Ayo melu. Nggih. Ayo lho gareng melu. Nggih. Bagong melu. Nggih. Aja temu di arep maju perang. Oh, nggih. Bonceng kula nggih. Ya. Kok boncengan. Aku nek ngendikane Ndara Srikandi ngono kuwi wah jan seneng banget. Wanita kali cekat-ceket. Lho. Ladal kaya ndekku. Wong bojomu klumat-klumet kok ngono. Aja nganti kurang duga prayoga. Pun terus kakangku ing suwun. Karna lingane Residik Purnama mancat jajan mulat risang Dewandanu Paman Arya kula nggih kula mangertos bibaripun para wadyabala saksampunipun prajurit saking Awangga magut wonten salebeting pakuwon Glagah Tinunu. Nggih. Menika iki kepetang pakuwonipun para wadyabala Ngamarta. Oh menika iki klebet ingkang nguwasi para prajurit Ngamarta. Inggih, awit Ngamarta rak dados 3. Ngamarta Ndwarawati Wirata menika pun jembuhaken dados 3 golongan. Wonten Randu Watangan, Glagah Tinunu, Randu Gumbala. Lho, kula mboten pangling menika kados Dimas Sanjaya. Lho kok inggih. Ngatos-atos lho nggih ngatos-atos. Para kawula sedaya kadhawana supados sigeg anggitipun saksana cobi kula pethuk Dimas Sanjaya kok wonten mriki.
bapak kepranggulinge satru Mangsang runanggono gawe gelar wang-wang Dimas Senjaya apa Kakang Dipati Karna lho ora basa karo aku kowe basa ya dadi mungsuh ora basa ya mesti bakal kerengan kok dadi Dimas Senjaya lenggah ana pakuwon glagah tinunu wis ora perlu aku nganggo tedeng ora perlu aku nganggo aling-aling sumurupa dina iki pancen aku kudu mbilani para kadang Pandhawa aku nguncati saka negara Ngastina aku ora sudi bang nyuwitani lan ora sudi ngembani ratu kang ambek angkara murka kowe lah satriya bagus-bagus kok licik temen kowe ing atase muktimu marang Praja Ngastina tekan tempuing peperangan belani marang para kadang Pandhawa iya pancen kepara nyata saka prastiyaku marang para kadangku Pandhawa aku nampa dawuh ngetokake tandha prastiya marang para kadang waton aku bisa ngadepake bandane Kakang Dipati Karna kowe anjajal pun Kakang iya sakarna apa ora kulak pawarta ora ngerti yen iki bebanteng negara Ngastina senajan tetungguling para senopati Senjaya bakal blereng durung wujudmu kupat kapitaka yura tapangin kerasa tangan Ambal-ambal dipun kinten yen mengsah kalian para kadang Pandhawa. Jebul mengsah kang rayipun Senjaya padha dene Kurawa. Paman, kula Senjaya wedal menika mbalila. Badhe mbilani para kadang Pandhawa. edian. Wong kok senengane kok cok mbalila kok ngono. Ora maton. Wis apik-apik melu Ngastina kok njur. Saiki kok ngemblok Pandhawa. Nalare kepiye ka bocah iki? Ering aku. Wis apik-apik nang Ngastina malah melu ngamarta. Paman, yen kula mboten saged damel korban menika mangke temtonipun Senjaya badhe bodho kalani nyemanggaken. Cinarita Sang Adipati Karna rikala semana sutik Pancakara marang Raden Senjaya. Estri manah nggih tegel karo Raden Senjaya Balela. Ngasta pusaka Kanjeng Kyai Dewandanu. Nuyanayu Baskara Titi mangsa lepasing jemparing tumanduk jangganyu Raden Senjaya tugel to sira Margalayu.
katonan bladang. Nyembur sangka ing jangga kang wis nyata tatas kena pusaka diundal. Pocapo ing sangka katebian Dewi Wara Srikandi. Prisa ing rayi Senjaya ngemasi kaproyan jere kepati. Aduh adikku Senjaya kowe tekan pati. Sri Tuntong